Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita saged ngaos malih dalem niki. Monggo kita awali dengan hadiah Fatihah matang Mbah Hasyim Asy'ari. Guru-guru kita mugi-mugi saged istiqomah, saged angsal ilmu ingkang manfaat barokah fid dini wa dunya hatta akhirah. Ala niyatina sholih wa ala man wasala fi sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Khususan mu'allif hadzal kitab Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari wa ya Idris Kamali wa ya Fakhruddin Mannan wa jami'i asatidina wa ma'alimin wa jami'ina kunalaina wa jami'a muslimin wa fa'alim nafa'ana Allah bi'ulumihim wa amitana bimadadihim wa barik lana fi ulumihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hadi asyara utawi adab kang nomor 11 iku Allah yasbika. Iku Allah yasbika yen to ora ndingini sapa muta'alim, sapa talib, sapa muta'alim asy-syekha ing syekh ing gurune ila syarhi mas'alatin maring jelasaken permasalahan au jawabi soalin utawa jawab pertanyaan. Di adab ke-11 bagi seorang murid niku tidak mendahului seorang guru untuk menjelaskan sesuatu atau menjawab sebuah pertanyaan tanpa seizin gurunya. Jadi walaupun sudah tahu ya, walaupun di situ dia mengerti betul, tapi lek gurune niku boten maringi izin untuk menjelaskan atau menjawab sebuah pertanyaan niku boten angsal. Nah niku bagian dari adab. Bahkan apa? Wala yusawiquhu lan ora barengi sapa muta'alim ing syekh minhu saking syarhi mas'alatin. Ya. Berarti nek misalkan apa? Wonten seorang syekh guru menjelaskan kok awake dhewe melok jelasne. Ya. Jadi enek gurune jelasne, dhewe jelasne. Lah itu sudah qalilul adab. Itu sudah menyalahi aturan. Wala yudhiru lan ora mertelakaken sapa muta'allim ma'rifatahu ing ngaweruhine muta'allim bihi kelawan masalah. Ya. Bahkan apa? Walaupun dia sudah tahu, pura-pura tidak tahu. Ya. Jadi ngelahirne pengetahuan awake dhewe teng ngajenge guru itu tidak bagus. Nah, jadi misalkan seorang syekh menjelaskan terus wis padha karo sing tak ngeteni. Itu malah qalilul adab. Jadi walaupun sudah tahu seakan-akan itu kita itu posisinya itu enggak ngerti gitu. Au idrakahu utawa ngertine muta'alim lahu maring syarhi mas'alatin. Wala yaqta'alan aja mutus sapa muta'alim ala syekhi ngatasé guru kalamahu ing pengendikane syekh. Tidak boleh memutus pembicaraan ya. Enak-enak syekhnya itu menjelaskan tiba-tiba diputus di tengah-tengah, itu ya, niku menyalahi aturan. Jadi biarkan beliau menjelaskan sampai selesai dan beliau memberikan izin kepada kita untuk bertanya, baru disitulah kita boleh bertanya. Tapi selama beliau masih menjelaskan kita diam, diam mendengarkan apa yang beliau sampaikan. Ayya kalamin dindi kalam kana ono apa kalam. Wala yusabiqaulan ojo ndingini sapa muta'allim ing syekh.
wala yusawi kahulan aja barengi sapa muta'allim ing syekh. Bal yasbira balik sabar sapa muta'allim hatta yafruga sehingga rampung sapa asy-syaikhu guru min kalamihi sangking kalami syekh. Sumaya takallamu nuli ngomong sapa muta'allim. Jadi kita mendengarkan sampai gurune awake dhewe niku ya selesai berbicara, selesai menjelaskan, dan barulah di situ kita boleh ya, ketika diberikan izin untuk menanggapi, untuk bertanya, untuk menjelaskan itu setelahnya. Wala yatahaddatsu lan ora omong-omongan sapa muta'allim ma'a ghairihi sartane sakliyane muta'allim. Jadi tidak boleh membuat forum di dalam forum ya. Jadi ketika seorang guru menjelaskan niku kita tidak boleh sekedar say hello niku lek tumut aturane Mbah Hasyim Asy'ari itu enggak boleh ya. Say hello ke teman satu kelas atau satu pengajian itu enggak boleh. Jadi diam ya, diam mendengarkan ya. Jadi memang tambah mendur tambah abot nih. Wasyaikhu hale utawi syekh iku yatahaddatsu dawuh sinten syekh ma'ahu sartane muta'allim, apalagi ketika diajak bicara sama gurunya, sama syekhnya, itu lebih tidak boleh lagi kita. Nanti lagi diajak ngobrol kali syekh, tiba-tiba kita kok ngobrol dengan temennya, itu enggak boleh. Au ma'a jama'atil majlisi utawa sartane jamaah majlis ya. Waliyakun lan becik ana apa zihnuhu atine muta'allim iku hadiron hadir ya. Jadi bukan hanya jasadnya yang hadir tetapi juga hatinya, pikirannya fi jihati syekhi ing dalem arahe guru ya. Secara bahasa sakniki ketika kita ngaji di depan seorang syekh ya, seorang guru yang benar-benar syekh itu pakai kacamata kuda wis gak noleh kayak kuda dhisik kan apa jenenge dukar itu loh wis madep mantep ya. Jadi benar-benar hadir secara fisik, secara jasad, secara roh, secara akal, secara hati ya. Kulek pengin awake dhewe angsal napa sing didhawuhne kali Mbah Hasyim Asy'ari niki. Bihaisu idza amarahu kelawan sekirane ari kalane perintah sapa syekh ing muta'allim bisyai'in kelawan sesuatu au sa'alahu tawa takon sapa syekh ing muta'allim an syai'in sanging sesuatu au asyara tawa awe isyarah sapa syekh ilaihi maring muta'allim lam yuhwijuhu mongko ora butuhaken sapa syekh ing muta'allim ilal i'adati maring baleni sanian ing dalem kaping pindho. Batasnya sampai apa? Ya, sampai seorang guru niku tidak menjelaskan untuk kedua kalinya. Ya, biasanya kan beliau itu menjelaskan sampai 2 kali itu kan karena awake dhewe enggak fokus, ya. Tidak fokus secara akal, apalagi secara hati, apalagi secara roh. Karena sekali fokus ya sudah langsung faham gitu. Nah niki adab sing nomor 11. Wasani asyara utawi adab kang nomor 12. Iku idza nawalahu arikalane nguwehaken ing muta'allim sapa asy-syaikhu syekh. Jadi ketika seorang guru niku memberikan sesuatu ya ke seorang murid, syai'an ing sesuatu tanawalahu mongko nampani sapa muta'allim ing syai'an bil yamini kelawan tangan tengen ya. Nah niki kan pun umum ya. Karena memang tradisi kita sendiri kan di Jawa kan juga seperti itu. Gak ilok nampani selain tangan tengen niku mboten ilok. Wa ing kana mongko lamun ana apa syai'an iku warakotan lembaran yaqra'uha mongko maca sapa muta'allim ing warokoh kafatian kelawan den cekeli ketika yang diberikan itu adalah sebuah lembaran ya, maka ya gak langsung dideleh
Misalkan sampean dikai lembaran kali gurune, gak langsung jikuk terus didel, itu tidak. Adabnya bagaimana? Jadi kita ambil tangan kanan terus didelok ya, dibaca ya. Itu bagian dari adab juga. Jadi ketika beliau memberikan nilai lembaran, nah itu dilihat dulu, tidak langsung ditaruh ya. Nah itu bagian dari adab ya. Jadi diwaca baru didelek ya. So, apa undangan atau apa, pokoknya sesuatu yang bisa dibaca lah ya. Au kisatan utawa cerita au maktuba syar'in utawa tulisane syara' wan hawa dzalika lan sepadane mengkono-mengkono kisah au maktuba syar'in asaroha mongko gelar sapa muta'allim ing kisatan au maktuba syar'in summa rafa'aha nuli ngangkat sapa muta'allim ing kisatan au maktuba syar'in ilaihi maring syekh. Wala yadfa'uha lan aja ngwehaken sapa muta'allim ing qissatan au maktuba syar'in ilaihi maring syekh matwiyatan hale den lempit ya. Jadi salah satu adabnya ya, adab PIDW teng kitab niku ya, hubungannya kali kitab kan. Tidak boleh kok kita itu apa ngelempit kitab, ngelempit kan ngeten kita. Jadi memberikan kitab ke seorang guru yang itu nggak boleh. Jadi ya harus gini ya. Nah itu bagian dari adab ya. Jadi nggak entuk dilempit. Wa idza nawalalan arikalane ngaturaken sinten muta'allim asy-syaikh ing syekh kitaban ing kitab iyahu nawalahu mongko ngelungaken sapa muta'allim ing syekh iyahu ing kitab muhayyaan hale den cawisaken li fathihi maring buka kitaban wal qiraati lan maca fihi ing dalem kitaban min ghairi ihtiyajin saking tanpa mbutuhaken ila idaratihi maring ngubengaken kitaban ya. Coba ini wah insyaallah ten rinci ya wah ya Mas ini. Jadi ketika kita memberikan kitab ke seorang syekh itu kualik mboten angsal ya. Jadi kualik itu maksudnya kualik dari arahnya guru. Misalkan kita dipasrai seorang syekh sebuah kitab. Ya sudah, jadi beliau memegang kitab itu dalam posisi langsung dibuka nih sampai maca. Tidak boleh kok diarahnya dhewe ya ini. Jadi kan akhirnya malik-malik toh. Lah itu sudah qalilul adab itu. Jadi beliau itu megang kitab itu langsung dalam posisi siap untuk dibaca ya. Coba sampai wonten niku oleh nopo nggih memperhatikan adab sing menurut awake dhewe ini kan selama iki alah gur ngono. Padahal kan Masya Allah. Jadi memperhatikan sesuatu yang paling kecil yang selama ini bisa jadi awake dhewe niku gampang ngenteng nih gitu. Ya, jadi ngelungne kitab tentang seorang syekh niku beliau itu dalam posisi sudah siap untuk membaca. Wes gak diputer malih ya. Itu. Fa ing kana mongko lamun ana apa an-nazru ningali ku fi maudhi'in ing dalem panggonan muayyanin kang den tertentuaken ya fal yakun mongko becik ana apa kitab iku maftuhan den buka kadzalika hale kaya mengkono-mengkono muhayyaan li fathihi wa yu'ayyinu lan nartentoaken sapa muta'allim lahu maring syekh al makana ing panggonane. Coba bahkan ketika beliau ya misalkan kita sudah tahu beliau itu ingin membaca kitab Fathul Mu'in bab zakat misalkan ya langsung awake dhewe sing buka nih dibuka nih bab zakat terus langsung diilung nih monggo syekh langsung. Jadi beliau sudah tidak lagi membuka kitabnya dan mencari-cari ya, sampai sedetail itu ya. Oleh kepengin seorang murid mendapatkan ridhonya syekhnya niku sampai sedetail niki. Wala yahdhifulan orang buang sapa muta'allim ilahi maring syekh asy-syai'a ing sesuatu hadfan kelawan buang min kitabin saking kitab aw waraqatin utawa lembaran aw ghairi dzalika utawa sakliyane mengkono-mengkono
kitabin aw waraqatin, dan kita tidak boleh membuang sesuatu yang ada di dalam kitab niku. Wa yamuddulan ngelungaken sapa muta'allim yadaihi ing tangane muta'allim ilahi maring syekh. Ya. Jadi ketika kok gurune awake dhewe niku posisinya duduknya agak jauh misalkan atau berdirinya agak jauh, itu bukan gak dipoweksa niku mboten, tapi kita yang mendekat. Kita yang mendekat ya. Jangan sampai beliau itu sampai ngungwin niku mboten asal. Ya. Jadi harus muridnya yang ngalah. Jadi muridnya niku sing nyedhek teng gurune. Ya. Idza kana rikalane ana sapa asy-syaikhu syaiku ba'idan adoh. Ya. Wala yuhwijulan ora mbutuhaken sapa muta'allim ing syekh ilamat diyadihi maring ndawaaken tangane syekh. Coba. Ilamat diyadihi. Jadi aja sampai gurune dhewe niku sampai ngenten lho. Jare bara. Ini sampai ngungwene krana kepengin nampani kitabe. Niku tidak boleh. Jadi beliau sampai memanjangkan tangan itu sudah awake dhewe iku adabe wis kurang, ya. Jadi kita yang mendekat dan beliau sudah siap untuk membaca kitab itu. Insyaallah. Li akhdhin krana ngalap minhu saking muta'allim. Au ata'in utawa maringi bal yakumu balik ngadeka sapa muta'allim ilahi maring syekh ko iman hale wong kang ngadek. Jadi sing mendekat niku murite, ya. Jadi bener-bener nopo mriki kan sedanten niku khidmah, ya. Bener-bener khidmah seorang murid terhadap gurunya. Karena nopo? Karena ilmu itu kan muahal, tidak bisa dinilai dengan apapun. Ya, sampai kan banyak yang awal-awal dulu kan itu adalah harta yang tidak ternilai. Ilmu ini kan luar biasa. Karena kabeh menungso itu diarani menungso karena kan diparingi ilmu. Ya, karena ilmu itu sesuatu yang luar biasa, makanya untuk mendapatkan itu juga harus dengan sesuatu yang luar biasa. Gitu. Di antaranya adab niku wow. Jadi biar head to head itu loh. Ya. Wala yasafulan ojo berangkang sapa muta'allim ilahi maring syekh zahfan kelawan berangkang. Wa idza jalasalan ari kalane lungguh sapa muta'allim baina yadayhi ing dalem antarane ngarepe syekh fala yakrubu mengko ora marek sapa muta'allim minhu saking syekh kurban kelawan parek kasiron kang akeh yung sabu kang den bangsaaken sapa muta'allim fihi ing dalem kurban ila su'i adabin maring olone adab. Jadi enggak entuk langsung nopo juwejer ya. Niku lek niki jadi itu bagian dari su'ul adab ya. Jadi ada jarak. Wala yad'ulan ora nyelehaken sapa muta'allim yadahu ing tangane muta'allim au rijlahu utawa sikile muta'allim au syai'an utawa suwiji-wiji mimbadanihi sangking badane muta'allim au siyabihi utawa pakaiane muta'allim ala siyabi syekhi ing atase pakaiane syekh au wisadatihi utawa bantale syekh au sajadatihi utawa sajadahe syekh au firasihi utawa lemeke syekh. Ya, tidak menaruh tangan, kaki atau sesuatu ya, teng pakaiane syekh, bantale, sajadahe, lemeke. Ya. Nah niku nggih bagian dari su'ul adab ya. Ya. Termasuk mboten lungguh teng tempat duduknya seorang guru ya. Ya. Itu bagian dari adab juga ya. Jadi awake dhewe kok ngerti niku tempat duduke syekh awake dhewe. Nah itu kita duduk di situ itu qalilul adab lek nomor niki ya. Ya. Nanti pripun carane ya misalkan kok awake dhewe mbadali misalkan disuruh mbadali nggih duduk di sampingnya. Rodok nyamping krana damel hormat. Ya. Ya. Wa idza nawalahu lan ari kalane maringaken sapa mutalim ing syekh kolaman ing polpen
liyak tubadra pun nulis sapa syekh bihi kelawan kolaman falyamuddahu mongko ngelungno sapa muta'allim ing kolaman qabla i'ta'ihi ing dalem sadurunge maringaken ing syekh iyahu ing kolaman. Jadi ini konsepnya sama, ketika maringne pulpen itu ya aja sampai gurune dhewe iku sampai ndegek lah, sampai maju. Jadi kitanya yang maju ke beliau ya. Wa in wadu'alan lamun nyelehaken sapa muta'allim baina yadaya ing dalam antarane ngarepe syekh dawatan ing wadah mangsi. Ya, zaman riyen kan napa namine maknane kitab niku kan damel apa pulpen mangsi niku to. Lah niku faltakun mongko becik ana apa dawatan niku maftuhatan dan buka. Ya, iku maftuhatal ghita'i dan buka tutupe. Jadi beliau sudah siap untuk nutulne ya pulpen sing damel nulis niku wau. Cara sakniki nganu lah, kok beliau misalkan nyambut pulpen atau apa untuk menulis itu sudah dibuka. Jadi sing bukane niku dhewe, dibukane. Nah beliau terus dilung nih dalam posisi beliau itu langsung bisa menulis. Jadi sama dengan kitab tadi. Dalam posisi piyambire beliau itu sudah tidak usah buka pulpen niku malih dan tidak dalam posisi terbalik ya. Coba sampai sedetail niku ya. Muhayyatan hale den cawisaken lil kitabati maring nulis minha sangking dawatan. Wa idza nawalahu lan arikalane ngelungaken sapa muta'allim ing sesikinan ing lating, misalkan beliau Kak suruh mengambilkan pisau ya. Fala yusawibu mongko aja ngarahaken sapa muta'allim ilahi maring syekh safrotaha ing landepe sikin ya. Jadi ketika beliau itu kok pinjem pisau misalkan, duduk sing nyekel gagangnya dhewe terus dilungne, beliau itu tidak ya. Itu kan apa jenenge lating biasanya sing cekel gagangnya to. Nah itu tidak. Jadi yang kita pegang itu sing landep, gagang ini kok beliau. Ya. Loh itu coba sampai gini loh. Jadi falai soib ilai syafrotaha. Ya. Jadi lek ngelungne niku tidak boleh yang arah tajamnya. Ya. Jadi kudu nopo. Jadi kudu yes paling aman tuh ya dalam posisi lah. Kita itu megang piye amriye sing landep itu tidak diarahkan ke beliau ya. Sampai segitunya ya. Walani sobalan ora ing gagangi sikinan wayadu hale utawi tangane muta'allim iku qabidatun gegem ala syafri ngatasé kang landep. Oh niki carane niki. Bal araduha balik entokaken sapa menawarkan sapa muta'allim ing sikinan ya. Wa haddu syafriha hale utawi batas landepe sikin iku ila jihatihi maring arahe muta'allim qabidun hale wong kang nyekel ala tarfin nisabi ing atase pucuke gagang ya. Jadi sing arah landepe niku teng awake dhewe. Lah gagang niku diparingne teng syekh. Nah niku bagian dari adab. Ya. Ini kan perkara-perkara sing selama niki awake dhewe kan sederhana ya. Tapi diatur. Insyaallah. Mimma sanging perkara yali kang ngiringi apa ma alfasla ing misae gagang jailan hale wong kang ndadekaken nisabah ing gagange sikin ala yaminil akhiri ing atase tangan tengene wong kang nyekel ya. Oke. Urusan nyekel lating ya. Wa inna walahulan lamun ngelungaken sapa muta'allim ing syekh sajadatan ing sajadah. Misalkan sajadah dhewe kan nyekeli sajadahe beliau. Sholli hale salat sapa syekh alaiha ing atase sajadah nasyaroha mongko
beberaken sapa muta'allim ing sajadah awalan ing dalem kawitane. Ya. Ketika kok beliau niku ya menyuruh kita memegang sajadahe, nggih maring sajadahe dalam posisi langsung dibeber nih. Jadi beliau sudah siap untuk sholat di situ. Ya. Jadi mboten diparingne sik luntungan terus diparingne niku mboten. Dadi awake dhewe sing beberne, dibeberne dan beliau langsung bisa sholat. Jadi niki mengajarkan khidmah sing luar biasa ya. Karena ya intine ilmu niku kan teng adab. Lah adab niku kan dengan cara khidmah ya, dengan cara ngeladeni guru. Karena gurune dhewe niku kabeh ilmune niku pun diparingne dan itu nilainya tidak bisa dihitung. Sehingga apa? Awake dhewe niku kudu barengi kalih khidmah. Kalih laden-laden teng beliau itu kudu ngladeni ya. Wal adabu tawi adabe iku ayyaf risyahu yen to nglemekaken sapa muta'allim ing ayyaf risyaha yen to nglemekaken sapa muta'allim ing sajadah wa ya muta'allim inda qasdi dalika ing dalem nalikane ngarepaken mengkono-mengkono salat ya. Jadi dibeberne, ditotokne dan beliau sudah siap untuk melaksanakan sholat. Wala yajlisulan ora lungguh sapa muta'allim bihadrati syaikhi ing dalem sandingi guru ala sajadatin ing atase sajadah. Wala yusollilan ora sholat sapa muta'allim alaiha ing atase sajadah. Ya. Dadi mboten angsal kok awake dhewe niku sholat ning dhuwure sajadahe seorang syekh. Ya, makanya kalaupun ide niku nyamping. Ya, rodok nyamping. Ya. Jadi mboten teng panggonan niku. Ya. Illa idza kana kecuali ari kalane ana apa almakanu panggonane iku ghairu tahirin ora suci, kecuali memang kanan kirinya itu tidak suci. Ya, niku baru boleh. Au yahtaju tawa butuh sapa muta'allim ilaiha maring sajadah li uzrin karena uzur. Ya. Jadi dalam kondisi darurat saja baru boleh. Wa idza qamalan arikalane jumeneng ngadeg sapa asy-syaikhu syai badara mongko age-age sapa al-qaum ila akhdhis sajadati maring ngalap sajadah. Jadi disik-disikan khidmah. Wa ilal akhdilan maring ngalap biadi kelawan astone syekh. Jadi cepet-cepetan, biasanya kan seorang syekh itu kan sampun sepuh nih. Jadi beliau ketika mau berdiri niku, jadi santri niku cepet-cepetan khidmah bantu, ya, bantu beliau, ya, membantu beliau untuk berdiri. Au adudahu tawallangene syekh, jadi dibantu beliau untuk berdiri. Ini taja lamun butuh sapa syekh ilaihi maring ilal akhdhi wa ila taqdimi na'lihi lan maring. Nah niki. Ya, jadi tradisi ini sudah dari dulu ya. Ngajokaken sandale syekh. Jadi malik sandal. Ya. Jadi cepet-cepetan ketika seorang syekh datang itu cepet-cepetan malik sandal dan sehingga nopo ketika beliau selesai mantun ngaos, mantun dhewe ngaos teng piyambake. Niku beliau sudah langsung memakai sandal itu dan beliau tanpa malik-malik ya. Ya. Lah ini hubungannya kalih. Karena jika dibandingkan dengan ilmu yang beliau berikan kepada kita tidak imbang. Khidmah kabeh niku lho tidak imbang dengan nilai keilmuan yang sudah beliau berikan gitu. Jadi awake dhewe niku ngimbangi ilmu yang beliau berikan itu dengan cara khidmah. Ya. Dengan cara ngladeni gurune awake dhewe. Diwalikne sandale, sajadahe ditotokne. Terus ketika beliau butuh pulpen itu langsung bisa. Ketika beliau butuh kitab itu langsung bisa dibaca tanpa harus. Ya. Ya. Jadi biar imbang dan tidak akan pernah imbang sebenarnya dengan keilmuan yang beliau berikan itu mboten pernah imbang. Nah.
Jadi ngimbangin ini ku kalau khidmah. Dan ini tradisi takdim na'al ini, Malik sandal ini sudah dari dulu sudah. Bahkan sudah sejak zamannya ulama salaf. Ya. Nah ini harus kita tradisikan lagi. Ya. Dengan teng pondok, karena senior kan, ya diajari santri-santri sing anyar-anyar itu diajari, ya. Diajari napa hormat teng guru, khidmah teng guru dengan cara minimal niku biasane malik sandal. Wonten tamu diwalik sandal ini diwalik. Cuma malah digosok, ya. Wis gak diwalik ini malah digosok. Nah itu harus ditradisikan lagi gitu. Harus ditradisikan. Nah, wonten sekolah diniyah wonten niku. Jadi gurunya datang itu langsung wis diajari arek-arek niku sandale kan malik gurune. Ya. Itu kudu dibiasakan. Karena nopo dari tradisi malik sandal ini nanti akan timbul adab-adab yang selanjutnya gitu loh. Lah saiki wong sing cilik mau tidak diperhatikan apalagi adab yang besar kan ngoten to. Lah awake dhewe ini kan kalih Mbah Hasyim Asy'ari diajari disuruh memperhatikan sesuatu yang paling kecil. Karena sesuatu yang besar itu berawal dari yang kecil gitu. Ini kan kayak niki wau kan adab-adab sing cilik tapi berpengaruh luar biasa terhadap kemanfaatan lan kebarokahan ilmu. Ya. Ilam yasukka lamun ora abot apa zalika mengkono-mengkono ilal akhdhi niku wau al syekh yang atas syekh. Nah, wa yaksuduna lan padha nejo sapa muta'allim bidzalika klan mengkono-mengkono mazkur dan semua itu dilakukan kullu yaskabani zalik at-taqarruba ing maparek ya ing marek ilallahi maring Gusti Allah. Gek niate tetep ya at-taqarrub ilallah. Niate niku golek ridhone Gusti Allah, ridhone Kanjeng Nabi, ridhone gurune awake dhewe. Wa talaba ridho syekh lan golek ridhone syekh ya. Krana lek sak pinter-pinter ya awake dhewe lek guru niku mboten ridho ya wis. Cara ibaratnya keran niku kesumpelan ya. Jadi ilmu kita itu nggak bisa ngalir ya. Jadi arep nyapa-nyapa niku angel akhirnya. Faqat kila mengko temen den dawuhaken arbaatun utai perkara papat iku layak nafu. Orang remehaken sapa asyarif wong kang mulya minhunna saking arbaah. Wa ing kana lan senajan ana sapa asyarif iku amiron pemimpin. Ya. Ada 4 perkara ya. Di mana kok di situ ya. Walaupun dia adalah orang yang mulia kok meremehkan 4 perkara ini walaupun dia seorang pemimpin. Coba. Oleh dhewe sing duduk sapa-sapa. Qiyamuhu rupane ngarepe muta'allim min majlisihi. Ya. Min majlisihi saking majlise muta'allim li abi krana bapake muta'allim. Qiyamuhu ngadeg ya. Qiyamuhu ngadege muta'allim min majlisi saking majlise muta'allim li abihi krana bapake muta'allim. Ya. Jadi 4 perkara ini orang yang mulia akan menjadi hina walaupun dia seorang pemimpin. Apa? Qiyamuhu min majlisi li abihi. Jadi lek gurune awake dhewe niku berjalan, awake dhewe niku diam sambil berdiri. Ya, ini kan tradisi to niki, tradisi pondok-pondok salaf. Jadi bukan malah cepet-cepetan melaku. Pokok awake dhewe kok nemoni gurune awake dhewe, ya sudah diam, biarkan beliau lewat dulu. Ya. Hormat berdiri. Ya. Kayak biasanya kan awake dhewe niku gelem mandek ngadeg kan gur ngerti mayit lewat tok to. Ya, baru gelem mandek ya. Baru gelem mandek hormat. Lah itu berlaku apa? Ketika kita berhubungan dengan seorang guru ya ngoten.
Kok awake dhewe ngertos wonten seorang guru lewat niku diam. Biarkan beliau lewat dulu. Habis itu baru kita jalan lagi. Karena niki lho pengaruh niki la ya'nif asyarif minhunna wa in kana amiran. Ada 4 perkara masih ning kono seorang syarif coba. Wong sing mulya dadi ino. Masih pemimpin dadi. Ya. Jadi qiyamuhu min majlisi li abihi. Bapak gurune Ede itu kan bapak Ede itu. Bahkan bapak secara hakikat malah kan. Karena sing ngajari Ede ngaji, ngajari Ede adab ya. Wa khidmatuhu lan oleh ngladinine muta'allim li alimin maring wong alim. Ya ta'allamu kang belajar sapa muta'allim minhu saking alim. Ya. Jadi khidmah kita kepada guru kita ya. Nah, itu wajib ya. Karena niku wau, karena beliau sudah memberikan ilmu kepada kita. Nah, sebagai rasa terima kasih awake dhewe niku khidmah teng beliau. Itu sebagai bentuk rasa terima kasih kita gitu. Ya. Wasu'alu lan takon ama sanging perkara la ya'lamu kang orang ngaweruhi sapa muta'alim ya. Ketika tidak tahu ya tanya karena miftahul ilmi as-su'al ya. Karena ya kuncine ngerti niku ya dengan cara bertanya. Wa khidmatuhu lan ngladenine muta'allim li dhaifihi maring tamune muta'allim termasuk khidmah teng tamu ya. Wa idza masya lan arikalane lumaku sapa muta'allim ma'asy-syekh sartane syekh falyakun mongko ana sapa muta'allim iku amamahu ing dalem ngarepe syekh bil laili ing dalem wektu bengi. Kok ketika malam hari peteng kita berjalan sama seorang syekh, maka kita harus di depan. Duduk gurune sing ning ngarep. Karena kan melindungi kan. Lek kesandung ben awake dhewe sing kesandung. Jadi sing golekne dalan. Ya. Kalau malam hari kita yang di depan, guru kita ada di belakang kita. Nah ini falyakun amamahu bil lail. Wa wara'ahu lan ing dalem burine syekh bin nahari ing dalem waktu raino siang hari. Kalau siang hari beliau yang berjalan di depan, kita berjalan di belakangnya untuk melindungi beliau. Ya. Illa ayyak tadia kecuali yento netepaken apa al amru perkorone khilafa dzalika ing nulayani mengkono-mengkono amamahu wa wara'ahu li zahmatin krana desekan au ghairiha utawa sakliyane zahma, kecuali memang di situ ya kok desek-desekan ya dhewe harus melindungi kanan kiri ya. Wa yataqaddamu lan disi sapa muta'allim alaihi ngatasé syekh fil mawatini ing dalem pira-pira panggonan al majhulatil hali kang ora den kaweruhi tingkae liwahalin krana bletok ya. Misalkan kok teng mriku dalane niku bletok nggih awake dhewe kudu sing golekne dalan niku ya. Au khaudin utawa kejegur telaga ya. Fil mawatinil khatirati lan ing dalem panggonan kang nguwatiraken ya. Kok di situ sebuah tempat yang mengkhawatirkan ya, maka ya kita itu harus berada di depan beliau ya. Jadi ngawal lah. Wayah tarizulan joko sapa muta'allimin tarsisi syabi syekhi saking nyiprati pakaiane syekh, aja sampai awake dhewe niku ketika berjalan niku sampai nyiprati pakaiane seorang syekh. Jadi hal-hal sing insyaallah sampai rinci nggih beliau niku menjelaskan niku. Jadi rinci banget. Padahal taklimul muta'allim niku lek jelasne mboten sampai serinci niki. Muta'allim kan kitab yang lebih tua kan, miliknya Syekh Azhar Nusi. Ya. Nah beliau Mbah Hasyim Asy'ari ini sampai sedetail itu. Jadi dideskripsikan tuh sampai dicontohkan sedetail. Kan ini bener lah kitab Adabul Alim Wal Muta'allim nih guys. Awake dhewe iso ngamalne niki bener-bener dadi murid wali tenan. Saged ngamalne nggih, perinci-perincian mulai awal. Niki masyaallah jan gak usah khawatir ilmune ra barokah mboten manfaat mboten usah khawatir. Karena saking abote. Abot. Ya.
piye amri awake dhewe niku khidmah teng gurune awake dhewe teng ilmu yang kita pelajari termasuk teng diri kita sendiri ya yang dijelasni rinci sedanten. Wa idza kana lan arikalane ana sapa syekh fi zahmatin ing dalem desekan ya macet ya desek-desekan sonahu mengko ngreksa sapa muta'alim ing syekh anha saking zahmah biadihi kelawan tangane muta'alim jadi mengamankan ya kaya pengajian kaya banser lah ya jadi mencarikan jalan piyamre beliau niku mboten desekan min kuddamihi saking ngarepe syekh au min waraihi utawa saking burine syekh wa idza masa lan ari kalane lumaku sapa muta'alim amamahu ing dalem ngarepe syekh misalkan kok ya malam hari kan kita kan berjalan di depan beliau untuk mencarikan jalan lha iku iltafata mengkono leo sapa muta'alim ilahi maring syekh ba'da kulli qalilin ing dalem sawise saben-saben zaman sedelo peh bengi ade mlaku ning ngarepe kok ujag-ujug mboten ya kita sedikit-sedikit menoleh ke belakang ya jadi menoleh ke belakang jadi aja sampai ditinggal ya Wa ing kana mongko lamun ana sapa muta'allim iku wahda wali suwijine muta'allim wa syekhu hale utawi syekh yukallimuhu ajak ngomong sapa syekh ing muta'allim halatan ing dalem halatal masyi ing dalem tingkah mlaku niki kan zaman riyen nggih saiki wis nggih mobil nggih motor wa huma hale utawi muta'allim lan syekh iku fi dzillin ing dalem iup-iupan Aliyakun mongko becek ana sapa muta'allim iku an yaminihi saking arah tengene syekh. Coba. Ketika kita istirahat, adabe niku awake dhewe niku lungguhe ning arah tengene syekh. Ya. Wakil lan den ngendikaaken an yasarihi saking arah kiwane syekh. Tapi ada ulama lain mengatakan boleh di arah kirinya. Tapi sing sae nggih awake dhewe niku lungguh teng sebelah kanannya. Mutaqaddiman hale wong kang maju alaihi ngatasé syekh kalilan kelawan sesthithik. Ultafitan hale noleh ilahi maring syekh. Wa yu'arifulan meruhaken sapa muta'allim asy-syekh ing syekh biman kelawan wong. Koroba kang parek sapa man minhu sanging syekh. Iman sangking wong kosodahu kang nejo sapa man ing syekh minal a'yani sanging pira-pira wong gedhe. Illam ya'lam lamun ora weruh sapa asy-syekhu syabi kelawan man. Wala yamsilan ora lumaku sapa muta'allim ila janibi syekhi maring sandinge syekh. Jadi kan pilihannya di depan atau di belakang kan, kalau malam di depan, kalau siang di belakangnya. Ya, jadi tidak berjalan ya, teng sampingnya pas ya. Illa li hajatin utawa kecuali krana ana kebutuhan au isyaratin atau isyarah minhu sangking syekh kecuali memang beliau mengharapkan kita untuk berada di sampingnya krana dijak ngobrol misalkan wa yahtarizulan ngedoi sapa muta'allim an muzahamatihi sangking disekan ing syekh bikat faihi kelawan pundake muta'allim aja sampai dhewe niku nutupi dalane seorang syekh au bikat fidabati utawa kelawan walikate tunggangane muta'allim au kana utawa ana sapa ta'alim lan syekh iku raqibaini wong kang nunggang karone pamula sakoti siyabihi lan nempel bajune syekh wa yu'asiruhu lan milihaken sapa muta'allim ing syekh li jihati zilli maring arah iup-iupan fisaifi ing dalem mangsa ketiga. Jadi ketika musim panas ya, iki zaman riyen nggih. Dadi ya digolekne sing nggon sing iup. Wa bi jihati syamsi lan ing dalem arahe srengenge fisitai ing dalem mangsa rendeng. Ya. Ketika musim dingin ya berarti golek nggon sing
teng mriku mboten piyamre mboten kademen ya. Wabil jihati lan kelawan arah-arah allati jihala takra'u kang ora ngenani apa asyamsu srengenge fiha ing dalem jihah wajhahu ing wajahe syekh. Aja sampai gurune awake dhewe niku ya kena sentor srengenge ya. Idza iltafata rikalane noleh sapa syekh ilahi maring muta'allim. Wala yamsilan ora lumaku sapa muta'allim baina syekhi ing dalem antarane syekh wa baina man lan ing dalem antarane wong yuhaddisu kang ngajak ngomong sapa syekh ing man. Kok misalkan beliau mengajak temennya ya sama guru misalkan dia niku mboten angsal kok berdiri di tengahnya itu enggak boleh ya. Jadi biarkan beliau ngobrol berdua, kita lek siang niku enggak ada teng wingkinge, teng burine. Ya. Bal yata'akharu balik mundur sapa muta'allim anhuma sangking man lan syekh. Ya. Jadi ada mundur ya. Bahkan nopo kita itu sampai tidak mendengar percakapan beliau berdua. Niku adab niku. Ya. Jadi bukan malah nutupi ya percakapan beliau. Idza tahaddasa rikalane guneman sapa syekh lan man aw yataqaddamu tawa maju sapa muta'allim wala yaqrubulan ora marek sapa muta'allim lha niki wala yasma'ulan ora ngrungokaken sapa muta'allim wala yaltafitulan ora noleh sapa muta'allim. Artinya napa? Kita menghormati privasi beliau ya. Jadi kita menghormati privasi beliau yang sedang mengobrol antar guru niku wau. Fa idza adkhalahu lan arikalane nglebokaken sapa syekh lan man ing muta'allim fil hadis ing dalem omong-omongan falyati mongko tumeka sapa muta'allim min janibin akhir saking arah kang liya, kecuali memang beliau menarik kita untuk masuk ke dalam percakapan itu. Yes, intinya kudu entuk izin lah ya. Harus dapat izin dari guru niku. Wa idza sadafa lan arikalane metuki sapa muta'allim asy-syekh ing syekh fitori ing dalem dalan. Ketika kita kok bertemu dengan seorang guru di jalan, adabnya apa? Bada'ahu mongko ngawiti sapa muta'allim ing syekh bisalami kelawan uluk salam. Nah, niki juga harus dibiasakan nih ya. Zaman teng pondok lari-lari santri niku dibiasakne lek ketemu gurune niku uluk salam ya. Di uluk salam terus ya wonten tamu guru ngajar dinia niku sandale niku diwalikne ya. Iku perlu dibiasakan. Wayak sudulan nejo sapa muta'allim ing syekh ing kana lamun ana sapa syekh iku ba'idan wong kang adoh wala yunadi lan ora ngundang sapa muta'allim ing syekh wala yusallimu lan ora uluk salam sapa muta'allim alaihi ngatasé syekh min ba'idin saking arah kang adoh dadi nyedhek terus uluk salam wala min waraihi lan ora saking burine syekh bal yakrubu balik mareka sapa muta'allim minhu saking syekh wa yataqaddamu lan maju sapa muta'allim alaihi ngatasé syekh summa yusallimu nuli uluk salam sapa muta'allim. Nah, jadi ketika bertemu beliau niku uluk salam. Wala yusiru lan ora isyarah sapa muta'allim alaihi ngatasé syekh ibtidaan ing dalem kawitane bil akhdhi kelawan ngalap fitori ing dalem dalan hatta yastashirahu sehingga njaluk rembukan sapa syekh ing muta'allim. Wala yasaluhu lan ora takon sapa muta'allim ing syekh fitori ing dalem dalan. Lah niki bagian dari adab juga. Tidak melontarkan pertanyaan di jalan ya. Jadi ning kelas gak paham, lah sampean tekoke ing dalan. Nah niku mboten adabe kirang. Jadi ketika tanya ya di kelas. Nah, di jalan itu tugas kita itu uluk salam ya, uluk salam. Wa idza wasalalan arikalan itu meka sapa muta'allim ila manzili syekh maring omahe maring daleme syekh fala yakif mongko aja ngadeg sapa muta'allim qabala tababihi ing dalem ngarepe lawange syekh ya. Ketika kita sowan teng daleme beliau itu tidak berdiri persis di depan pintu. Nah, jadi enggak
awake dhewe ngadeke niku mboten teng ngajenge pintu pas, tapi rada nyamping kanan atau kiri. Ya. Niki adab lho niki. Coba sedetail niki lho beliau niki, insyaallah. Karohata ayu sadifa krana sengit yen to ngepasi sapa muta'allim khuru jaman ing metune wong yakrahu kang sengit sapa asy-syaikhu syekh itla'ahu ing oleh ningaline muta'allim alaihi ngatasé ma. Lah takutnya nopo? Ketika beliau membukakan pintu, ya, biasanya kan di dalam itu ada tamu, ada orang, ada perempuan. Dia kan otomatis langsung bisa melihat kan. Lah itu qalilul adab. Jadi ketika kita sewanteng dalam seorang syekh niku, kita itu habis ngetuk pintu itu berdirinya di sampingnya atau di samping. Pokoknya tidak di depan pintu pas. Sehingga nopo ketika beliau membukakan pintu untuk kita itu kita tidak tahu siapa yang ada di dalam. Dan itu bagian dari adab nih. Ya. Karena nopo ketika kita berdiri pas di depan pintu terus ibu ternyata di situ kok ada tamu rahasia kan ini kan gelo kan gurune dhewe ini kan gelo. Nah ini kan gelo ini kan berarti ngurangi rasa ridhone guru teng awake dhewe to. Nah ini kan berpengaruh nanti dengan ilmu kita gitu. Coba sampai sedetail niki lho Masya Allah. Ini kan perkara sing kabeh niku kan perkara sing awake dhewe niku gak teko pikirane dhewe niku. Koyoke biasa ngoten lho. Gak ono masalah napa-napa koyoke. Ternyata sampai sedetail niki lho beliau ngajari adabe awake dhewe teng seorang syekh niku sampai sedetail niki. Sampai ngadeg teng ngajenge lawang mau diatur kali beliau. Allah. Wa idza sa'ida lan arikalane munggah sapa muta'allim ma'ahu sartane syekh sulaman ing ondo ya akhara mongko ngeri sapa al muta'allim anis syekhi sanging syekh ya ketika mau ke lantai 2 misalkan iku dhewe gak ning burine pas ada jarak sampai ngeten iki wa idza nazala lan arikalane mudhun sapa syekh sabaqau mongko ndingini sapa muta'allim ing syekh lihtimali antazilla krana kongang yento kepleset sapa apa rijlu syekhi sikile syekh faya tamiduhu mangko Allah ngoceli sapa muta'allim ing syekh coba dadi lek medhuk awake dhewe ndisiki krana kan gak ngerti dalan niku tangga niku apa lunyu napa mboten cara ibarate sing lek kepleset ben awake dhewe sik sing kepleset. Gurune aja sampai kepleset. Sampai ngeten iki. Wala yaqulu lan ora ngucap sapa muta'allim lamma ra'ahu ing dalem semangsane berpendapat ing ma sapa asy-syaikh lima maring perkara. Ra'ahu kang berpendapat ing ma sapa asy-syaikh syekh. Wa kana lan ana apa ma iku khotoan salah. Hadza utaima iku khotoun salah. Ya, coba. Jadi, nggih, niki penting nih. Kita itu tidak boleh mengatakan misalkan seorang guru berpendapat, guru kita, seorang syekh kita niku menjelaskan sesuatu dan kita tahu kalau itu salah. Kita enggak boleh langsung ya. Hadza khata. Napa sing jenengan jelaskan itu enggak boleh. Secara langsung itu enggak boleh. Ya. Loh itu bagian dari adab loh. Wes meneng sih wes meneng sampai ketika beliau memberikan izin ya apa interupsi atau baru kita boleh. Tapi selama beliau tidak memberikan izin diam sudah. Uskut ya, diam. Padahal jelas-jelas salah loh itu. Ya. Loh itu adab itu. Insyaallah sampai ngeten iki adabe awake dhewe teng seorang syekh seorang guru ini sampai derajat ngeten iki. Masih atau salah kan menang ya. Jadi hadza utawi kilahma iku khotoun salah wala hadza lan ora hadza utawi kilahma iku laisa ora ana apa hadza iku biroi pendapat kang bener. Jadi moro-moro sing bener iku mboten ngoten Syekh. Wah iku wis qalilul adab langsung tercoret awake dhewe ya. Ya, seandainya dikasih izin nopo ngucape niki bal yaqulu balik ngucap sapa muta'allim az-zahiru utawi ya pendapat kang pertelo iku annal maslahata
sak temene kang maslahah iku fi kadza ing dalem mengkene. Nah, coba ini kan bahasanya halus nih. Ingkang kula ngertosi lek napa teng mriku niku wonten pendapat ngeten saya. Pripun menurut jenengan? Padahal dia ngerti lagi sajane salah. Tapi bahasanya itu halus ngoten. Annal maslahata fi kadza. Ya. Jadi apa ya? Pokok halus banget lah. Ini kan bahasa halus to niki. Jadi tidak menyalahkan pendapat beliau, terus apa namanya? Tidak menyangkal, tetapi memberikan alternatif lain dengan bahasa yang halus pisan, sehingga pokoknya bagaimana beliau itu tidak tersinggung sama sekali dengan ucapan yang kita jelaskan itu, walaupun itu sudah dapat izin itu. Walayakululan orang ucap sapa muta'alim ar-ra'yu tai pendapat indi ing dalem monggo ingsun iku kadza mengkene. Coba nggak boleh kita mengatakan sampai seperti ini loh, nggak boleh. Menurut pendapat kula ngeten saya. Wah ini gak duwe adab itu. Ya. Jadi menurut pendapat saya itu enggak punya adab lah. Ya. Ketika dalam posisi itu tadi loh. Ya. Saking jogo piyamre gurune awake dhewe niku mboten gelo, ya. Mboten gelo. Au sibhadzalika utawa sepadane mengkono-mengkono mazkur. Al-babur rabi'u wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.